dununging welas asih. Nalika semanten kiwas kita mbabar ngelmu dateng para siswanipun kanthi dongeng. Rampung anggenipun dongeng, para siswa kadhawuhan madosi sinten tiyang ingkang kagungan raos welas asih. Pemanggihanipun para murid warni-warni. Lajeng dongeng menapa ingkang dipun cariyosaken dening kiwas kita? Dewan Pambiji ingkang kinurmatan. Panyarto nomor urut kalih. Paguyuban Sandiwara Trimo Lotrong saking wilayah Kretek. Pimpinan produksi Yusuf Suprianto. Penulis naskah TH Langgeng lan F Suwahyono. Sutradara RB Supandri. Ngaturaken lampahan dununging welas asih. Sugeng Hamirsani. Kowe iki ora ngerti karepku. Duwe tak
gomain kui yen aku iso menang leh ku ngabutuan ku omae nang-nangane sak pirangan kanggo kang suro sak pirangan meneh tak nggo dhewe lan bojoku aku ra duwe dicoke ngono kuwi karepku sih wis piye meneh nek duwe entek kene Kang wis jan piye eh kang piye kae to kaya ana wong arep metu dalan iki sing ngati di yen wis tekan kene cegat yo Kang. Perkarane apa to, Kang? Margane awake dhewe iki malah bisa
wingi. Ayo dibacutke wae mlaku. Lah iki kok iki piye? Wis asa diurus. Ditukuh ya wes entek kepiye ayo
sik jenenge goleke wong sing iso nambani. Kuwi yo butuh gak to, Pak? Betul, Pak. Ini kirian mawon. Wela. Terus lara blonjo kepiye? Pun, Mbok. Niku sesuk mawon. Pripun, Pak? Tolong. Tolong. Iso sambat. Tolong. Mawon tolong. Pripun? Tolong. Niki wau sampean kena napa? Kula dipun begal. Oh, tolong dipun begal. Coba Pak niku diaturi jumeneng saged boten? Oh, iya iya. Le. Rene le. Ayo coba dilawani. Kaya pawongan iki iso jumeneng. Oh iya. Kowe mau nggawa sang wedang to? Coba tok caos unjukan ben kena nggo kekuatan. Jenengan niku sinten di sana? Oh, kula Sartomo. Nggih. Menika bojo kula. Lajeng menika ingkang wonten kirim sampean menika anak kula Prasetyo. Kula kula wonten kilen lepen mriku. Oh, kilen merpen. Nggih, dados tebih. Pak, piye-piye le? Saene kidul pon iki dipadoske papan nggih ngasuh. Lara omah sing rada cedhak ki lak ya wetan kono mau to le. Nggih, diterke mriku mawon, Mbok. Oh, iya nyi. Nggih. Sik wetan gulak lor dalan. Nggih. Ibu ono mah sik cerak saka kene. Nggih, nggih, nggih. Ayo nyi kowe disik laku. Nggih, nggih, monggo Pak alon-alon, Pak. Ayo monggo. Alon-alon mawon. Thank you.
mejane yo pengen ngambune tanggane kae goreng iwak rondo. Jan ambune kemecer kae. Ning lha yo piye meneh? Anane kok ngene. Tetep disyukuri. Duh Gusti, paring ono mlo berkah. Nyi, Nyi, aku mulih Nyi. Yalah kang, wis bali to. Yo iki. Kene-kene. Yo Nyi, yo. Wis tak gaweke unjukan to. Yo, lagi ngopo iki mau? Lagi petik-petik bayo karo cang lajaran. Oh, ngono to. Oh iya iki kang unjukane. Yo kene Nyi, masak ombene kene. Wis, kene. Iya kak. Gerenan nih gini. Jelas sih. Ya wes apa sih ke? Iya. Nah, iki tunggal lending. Apa mung wedang tok? Sabar yo kak. Kayak aku lagi ngliwat. Duh. Lagi leku mangan koyo apa nek awit muesuk kuwi kowe lagi ngliwet iki. Lah nek yo oleh beras yo durung suwe kan. Lagi iki mau. Oh. Ge lekmu oleh beras kuwi mau saka ngendi? Nempel gone Yunor iki mau Kang. Neng yo isane dinggo dina iki. Sesok yo mbuh lho Kang. Yo mugo-mugo wae iki. Gawean sing tak garap nggone Kang Jono kae engko ndang rampung lan iso nggo nyukupi butuhe awake dhewe nek wis aku diwenehi duit. Iya Kang. Ning nak yo durung oleh piye? Lah yo ora apa-apa to sak anane sik wong yo awake dhewe kuwi wis kulino rekoso. Iya yo Kang. Kula nuwun. Wah, sajake ono yo kae iki. Kang. Yo. Kula nuwun. Wah, monggo-monggo ke sana. Monggo lajengan mawon, monggo. Diberesi iki. Ke kadang kula menika. Nggih, mriki monggo lenggahipun. Oh nggih. Nggih, monggo. Monggo ki alon-alon nggih. Monggo sana. Aduh, iki wau kene ngopo? Menika wau rak dipun begal. Jeng kersanipun kisana menika kados pundi? Oh nggih. Saderengipun kula matur kathah-kathah. Nggih. Nyuwun pangapunten kula badhe nderek nepangaken. Nggih, monggo. Nggih. Kula Sartomo. Nggih. Menika bojo kula. Oh. Lajeng ingkang niku anak kula Prasetyo. Nggih. Lajeng ingkang gerah menika Kidrepa. Oh nggih. Matur nuwun. Lan nderek kepangaten ugi kula suta lan niki simah kula. Oh nggih. Nggih ngaten. Nggih sowan kula nderekaken Kidrepa menika saestu
badhe nyuwun tulung. Nggih. Mugi Ki Suto, Nyi Suto kepareng ngrimat Kidrepa. Syukur mangke lajeng enggal saged saras. Ngaten po kersanipun. Nggih, mergi Kidrepa menika dalemipun tebih. Wonten kilen lepen mriko. Ajeng kula jak wangsul ten griya kula saya tebih malih. Lah wong griya kula menika sak wetan gumuk mriko. Awak dhewe kuwi wis ngerkoso. Lah iki kok malah ana kahanan kaya ngene iki. Dek kepiye iki? Wah, lah piye yo, Kang? Aku dhewe yo bingung iki. Pripun to Pak Suto, Nyi Suto kok ketingale niku? Nggih. Ngaten Ki Sartomo lan Nyi Sartomo. Nggih. Tenane kula niku nggih seneng tetulung. Namung pripun nggih? Lah perkarane napa? Napa mergo Ki Suto mboten tepang kalih Kidrepa napa pripun? Nggih, kula tak bloko mawon kalian Ki Sartomo sekalian. Kula kalih simah kula niki mboten gadah napa-napa nggih ngrimat Kidrepa menika ngantos saras. Lah wong saben dinten kula njih mboten mesti saged ngedo. Oh, niku to njih. Pak, piye-piye le? Antane Bapak mau dicaske Ki Suto mawon ngrimat Kidrepa niki, Pak. Oh, ngono. Nek ngono iki duit sing arep dienggo blonjo anakmu. Nggih. Kuwi tak jaluk mengko tak caosne wis. Niki sedaya, Pak. Ora usah awel iki. Dicaoske kabeh wae. Malah nggih. Niki, Pak. Oh iya. Tak caosne disuto ya. Nggih. Ki Suto, ji niki wonten arta sekedhi. Duh, mugi-mugi mangke kenging kangge ngrimat kadang kula Kidrepa. Menika malah ngrepoti Ki Sartomo. Boten napa-napa. Boten napa-napa, tiyang gesang menika pundi sik wonten. Aduh. Nggih. Monggo dipun sami. Nggih. Matur nuwun Ki Sartomo. Matur nuwun. Nggih. Nggih, sami-sami. Iki digowo sik iki. Nggih, Kang. Malah ngaten, Ki Suto, Nyi Suto. Nggih. Gandeng sak wetawis cekap sowan kula. Kula simah kula lan anak kula ajeng nyuwun pamit. Oh, ngaten kersanipun Ki Sartomo. Oh, nggih, nggih. Nggih. Kula namung saged nderekaken sugeng tindak. Oh nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Kidrepa. Nggih. Kula tak rumiyini nyuwun pamit. Jenengan badhe tindak pundi? Kula tak wangsul rumiyin. Mangke mugi-mugi sampean enggal saras nggih. Mangke kula tak mriki malih ngaruhke sampean. Nggih, matur nuwun Ki Sartomo. Oh. Dereken tindak atau satu nggih. Oh nggih, sami-sami. Sampun Ki Suto, Nyi Suto, nyuwun pamit. Jin. Ayo monggo. Monggo nderekaken. Kidrepa kajeng langkung sekeca anggenipun ngasu. Monggo sak menika
Yoyi dicepakke papane. Monggo kula papa. Cerita iki mau miturut panemumu kabeh sapa sing duwe tumindak becik marang Kidarpa. Cobi kula bapak. Oh iya, coba Yuda matur sing cetha. Menawi saking kula nggih galih bapak. Galih. Nggih, sebab piye kok kowe milih galih? Lah mergi galih niku sak sampunipun sumerep Kidarpa ingkang sakit. Lajeng raos mesakaken bapak. Oh, mergo duwe rasa mesakaken. Nggih. Ya bi kula tak matur bapak. Ya, saya karo biyu-biyu asih. Coba matur sih. Menawi kula nggih kisatama bapak. Oh, ora padha ndak. Ndak kabeh. Dasare apa kowe bisa milih kisatama? Awet kejawi kisatama niku gadah raos mesakaken. Ugiri lho ngorbanaken kabetahanipun piyambak kangge tetulung bapak. Oh, ngono. Nggih. Eh, Sih. Kisatama ki ngorbanke apa? Iya, Sih. Kisatama ki ngorbanke apa? Kene, Ratri karo Yuda karo cah loro kowe kabeh tak kandhani. Kisatama kuwi kejaba ngorbanke wektu, ya uga ngorbanke duite sing arep dinggo blanja butuhe pras. Piye to, Tri? Tak sawang kok awakmu ora kaya adate. Adate kuwi kok tregel, mentelan. Kok bengi iki kok ketoke lemu. Kowe apa lara apa piye, Tri? Boten, Bapak. Lah, yen miturut penemu piye, Tri? Kula niku mah bingung, Bapak. Malah bingung. Mergo nganu mergo kurang gak kayak baik. Yo saya semua nih harus di balik nih ya Tri. Ya. Ah, semua harus di balik. Saya kini nih kape baik. Dunia orang itu tak. Ya. Yuda milih galih. Yo, bener. Angin luwih bener.
Joko Kisartomo kuwi duwe rasa welas lan ngesakake kaya dene gale. Kisartomo kuwi duwe rasa welas lan uga duwe rasa asih kanthi bukti wani ngorbanake kebutuhane dhewe. Ya, kaya ngono kuwi. Dados menawi saged tiang menika kados Kisartomo menika nggih Bapak. Bener-bener sih, bener-bener. Mergo gelem korban lan gelem tatulung kaya dene galih kang tanpa pamrih. Tegese tetulung tanpa pamrih kuwi tetulung sing tanpa ngengen-ngen piwales ditindakake kanthi rasa lega ikhlas kaya ngono kuwi mulane ya asih kabeh wae sing bisa kaya ki satomo ben dan oleh berkah saka Gusti lan uga bisa dadi berkah marang kepodo. No, ya ta? Nah, saiki ya padha. Dan awake dhewe iki dadi wong urip. Ya ta? Urip ana masyarakat kudu bisa tresna marang kepadha tanpa mbedak-mbedakke antarane sing gedhe, sing cilik, sing tuwa, sing enom, sing sugih, sing larat, sing pangkat, ya sing rakyat biasa, kuwi awake dhewe kudu bisa nganggep nresnani padha. Mulane awake dhewe kudu duwe rasa lan gelem tumindak